Bicara pengalaman terburukmu. Terburuk ndak perlu diulang tenan. Pengalaman terburuk. Kok tantang. Lek demene wong iki sampai dumen sampai obses sampai gendeng. Sampai kok. Gelo gitu. Dijago sing moro ki yo ngono kuwi ya. Dapuk lho. Ada beneran lho. Piye mencintai iki sewajarnya. Iya, cinta sewajarnya ndak usah koyo. Yo lek sing jare blok tentara Kopassus ndak sing jare nggo kodam. Jare iki dhek iki anggota Kopassus anu melu perang Israel. Berarti kuwi stres wong. Ndak nyatus to. Iya. Terus baru iki omong jenenge aku ki suruh dhek, berarti kok ikan Mbak Bet. Loh, kok sampean ngerti lek terima kasih nang karo sampean. Lah ngene lho Mbak Beten ku keratiku ki anu ngomong lek terima kasih karo aku. Gila. Iya lho, Larang